sampun kondur kah? Tereng, ten pundi? Ten pundi panjenengan? Ayo Mbak Eli. Ayo, joget-joget. Ayo. Ayo Mbakku. Ndak apa-apa, joget mawon, nggih. Oh, nggih bablas suka teki sih ya. Yes, lah niki jenengan goyang rumiyin. Ndah. Sang janeko wene ngendi? Gelagatmu saja nyupriani, atiku sujud kewi malah genggaan karo wong liya. Ayo bunda, yuk Sukawara. Terus Suketaki. Pertemuan iki kerinduan bar suka tapi banding-bandinge barang nggih siap ini Bunde jangjane kowe ning di sini banding-banding ke sana rondo teles kene rondo anyar lah saya pun diri ini ki ada kerinduan ada juga. kerinduan ini suka tekirian ge aduh bunda aku belum berumur aku nggak tahu bunda yo isu kata iki mas ya, udah siap bunda sudah siap tangannya di atas mayo. Emosi bersama suku larasnya Indonesia. Yo. Aku tak singgalah, terima mundur timbang loro ati. Tak oleh aku wewe sari.
ini sampun mas. Pak Haji Samin. Pak Haji Kasian. Ayo Pak Haji Samin. Thank you.
tensi saking gue yang di catering. Isor, isor kat sak dulu gitu hari. Oh, nganti anu kok nganti. Oke, Pak RT Yono sama angin Blitar kuda cilik engkang kau bentar ngge. Aku nggak. Thank you.
Ayo mas, Pak Cinten mau?
Mas Tiadi. Mas Di. Apa Mas Di? Oh, Kijing Miring. Kijing Miring. Ya, oh, nggih barke gek miring. Nggih, jenengan pinarak iki. Thank you.
Mas.